Mulai sama nama tadi lo. Itu tahun piro? Masih gini. Aduh. Saya kan gengset. Beneran, jangan lampu-lampu mati. Kebijakan gue lagi kepingin. Bisa kok. Ini lah. Ngudar rasa ngobrol beneran gandol. Seduh kopinya, hilangkan semua resah. Bicara dari hati, mencari arah. Dirembuk soro kita duduk berunding. Sugeng dalu kanca-kanca. Balik meneh ketemu awake dhewe nang nggone podcast Rembuk Swara Ngobrol Jujur Suarane Ati. Aku Cak Didik, Aku Cak Arif. nah bengi iki Cak Arif awake dhewe kedatangan tamu istimewa. Pelawak kondang saka Sidoarjo. Sapa Cak Arif? Cak Tawar. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu Cak Tawar. Sugeng dalu. Nggih. Cak Tawar, ngeten Nggih. kula badhe kepingin semerap. Nggih ya. Nggih. Jenengan iki lak seniwan lawas sesepuhe Ludruk Jawa Timur. Nggih. Nah, diarani sesepuh niku kinten-kinten jenengan niku bangga napa malah jadi jebakan Batman lek jare arek saiki. Malah dadi beban. Oh, ngaten nggih. Lajeng Ya bro, dadi wong tuwa kudu iso nyontoni karo sing nom-nom. Nek disebut wong tuwa gak iso nyontoni nom-nom. Tua-tua berabas kagak nampas jenenge. oh, Tua ndak ada gunanya. Dan tidak mau dikatakan seperti itu. Tidak mungkin saya harus bermanfaat kepada semua masyarakat dan semua kaula muda. Begitu kiranya. nggih. Nggih. Nggih, nggih. Leres niku nggih. Dadi wong tua iku kudu iso dadi contone arek-arek nom. Maksude ngono Gus Arif. Iya. Nggih. Ya kayak barang tambah tua ikan kayak fintech ya. Lek fintech lek darani fintech itu kan sakral. Jadi nilai seninya itu Luar biasa. luar biasa, gak iso dinilaikan. Jadi wong tua sing darani fintech itu ya kayak Cak Tawar. Nggih. Gak tua umure tapi tua wawasane. Arek nom-nom iso ya apa carane nerusno. Kayak aku melu takut. Oh, nggih monggo Cak Rokim. Nah, saya tak takut. Kau ini takut. Sampean takut lo kau. Iya, iya, iya. Mulai sampean ludruk, mulai sampean mlebu dadi ludruk. Itu tahun piro? Masih gini. Aduh. Jadi iku sapiro Cak sampean jelasno kan ono Aduh, Cak, ora. tahun ngono lho Cak maksudnya Cak. Kira mulai ya. Iya iya iya. Ini. Iya, iya. Aku ngeluduk. Ya iya. Makanya kan dari wong mantik. Oh, pemantik ya kan. Aku ngeluduk ya gak suwe. Mulai tahun 96 lah. 96. Ya. Lah Tapi Cak, melok ludruk. Mulai aku SMP melok ludruk. Wis apa lah. nggih, nggih. Cateten. Gak pulpen ya iki ya. Iya, iya. Lah sak ngertos kula Irungokno basa. Iya, iya. Aja kono jenengan niku kan pelawai RRI. Lah niku ceritane dos pundi kok moro-moro ning Ludruk ngoten lho. Awale nggih, kula niki kan tiang nem sing mboten ngertos napa-napa. takon Diceritaken monggo. Jangan sih ditakoni sampean niko. takon nang kula nek. Iyalah. Angat sepirene. Oke. Oh. Jadi pelawak RRI sekaligus ludruk RRI. Oh, ngaten. Nggih, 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 nggih. Keren bener Cak. Keren. Iya, iya, iya. Ya, Sungguh ge jasa nyatakan. ngawur. Keren iki. Saya ngene. Ya. Iki tantangan gawe
apa pelawak-pelawak senior utawa pelaku seni tak anggap zaman lawas nggih. Ya. Dengan adanya seni-seni arek-arek sing zaman now iki apa trik-trik kiat-kiate supaya iso tetep bersaing terus iso tetep iso eksis ngoten niku dos pundi? Kanggone lawak sing senior Oke. harus selalu up to date. Oh. Harus up to date. Karo Ratu Dik. Ya ngono iku up to date ya. Oke, nggih. Harus bisa mengikuti zaman. Zaman. Oke. Jadi untuk para senior-senior yang takut-takut lah kalau sing junior takut-takut lah kalau sing tuwek-tuwek ini. Dadi gak perlu anu ya apa jenenge Isin. apa takut karo arek sing junior ngono iku. Oh, jangan. Oh, nggih. Dadi sik tetep berkarya, tetep mengikuti zaman, terus ya lek saiki zamane medsos ngono iku ya ngikuti ya pelawak senior saiki ya. Yang ngikuti, tapi harus takon sing ngerti. Arek nom ngerti medsos iku apa. Nah, sing tuwek iku aja isin takok. Ngono lho. Nggih. Ngono. Terus iku Cak Tawar. Nggih. Corone arek enom saiki kan gampang. Arek saiki kan era genset. Titik healing ning suasana senja pegunungan kan ngono ya. Kira-kira semisal ono arek enom, arek zaman now kepingin daftar ludruk itu ya apa ya? Arek saya kan genset. Oke. Beneran, jagani lampu mati. Oke. Iku genset, Cak, genset. Apa emang? Iku genset. Beto ya. Bedo ya. Genset itu arek saiki. Tadi lo jagani mati. Modern. Oh, anak zaman sekarang. Arek-arek Oke. saiki kan gak iso ninggalno medsos. Iya. Erae genset kan iku mau. Duduk genjet. Oh iya. Duduk genset. Nek genset iku lah digawe listrik. Tak kira genset. Nah, iku daftar kepingin ludruk iku lho ya apa? Ono syarat persyaratan tertentu ta kudu ya napa? Mboten enten syaratnya napa-napa, sing penting dia itu cakap untuk berbicara soal ludruk dan ngerti perannya masing-masing. Kok dadi maling, Aduh. umpama Iku. susu ae kok, Mbok. Nah, moro-moro sing ora. Ini lho momon. Kok momon? Umpama melok kok ngono iso aku mumpuni. Adi sutradara ngene dhe sampean iku diperan apa iku kok langsung iso. Sementara ngono. Terus iku Cak Tawar. Saiki iku kan lagi booming podo nyuarakno lestarikan budaya. Lestarikan budaya iku sing sak temen iku ya apa sih? Hanya ungkapan ucapan apa harus ono tindakan Lek ono tindakan niku piye? sing sekirane sak temene lestarikan budaya. Ya, tak ngono wong-wong nek ngomong ngono konsisten dalam pembicaraan. Lestarikan budaya itu konsisten dalam pembicarakan itu. Tapi pelaksanaannya kaya nol. Oh. Contohnya kayak si Darjo ini lu tuh kan gak dipedulikan. Lah pemerintah Darjo ya apa lho, Cak? Kok gak ndukung kaya apa? Kan lestarikan budaya kan uri-uri nenek moyang biyen. Dan jadi mendukung. Aku gak ngerasa didukung itu. Oh iya. Ya apa mendukung tapi aku gak ngerasa. Iki kudu ditimane ludruk Kabupaten Sidoarjo. Oh cocok. Nek wayang kuwi mari kari ludruk. Oke. Ah. Lah saran damel ingkang pemangku kebijakan nopo? Ngombe kopi sih ayo. Saran tambah kebijakan kula nggih keping sik. Bisa kok beti ngene lho untuk rukun ini seneng Bidang. titik pada kalau Saran untuk kebijakan bagi yang memangku kebijakan di Kabupaten Sidoarjo. Siji, mancing ludruk ya apa isane ngrembaka. Iku mang kudu gawe stimulus. Apa stimulus itu? Apa ya? Apa?
Apa? Siti mulus. Wong iku kakek uti sambil ngurus ngono iku. Ngawur. Apa Mas Timur ini? Siti mulus. Oh ya, wis jerbas iki mau beyo lah. Iya iya. Nah. Ya apa carane terus mengenal luduk-luduk mlaku-mlaku luduk-luduk. Sing tuwek wis nek anu gak maju biar masih ada generasi. Sing nom-nom iki didunjung maneh. Iya. Nah, ditandani didodono sing tuwek-tuwek. Ngoten Mas. Nggih. Ludruke kan akeh sih. Jenenge ludruk apa ya, Mas? Luduk-luduk bintang timur. Bintang Timur. Nah, jeneng iku ora bancane enggak? Mesti bancaan biyen. Tapi awakmu gak ada undang lho, nuwun sewu sepurane. Iya, Kae takon masalah apa? Aku biyen tau ngedekno jenenge bantengan. Heeh. Lah bantengan aku tak jenengno. Heeh. Lali balian aku ngene iki. Jeneng kok lali. Tak jenengno. Apa? Iki lho. Kendali soto. Ono ngarepe putra Kendali Soto. Oh. Nah, ngono lho. Lah apa yang ngelurusno? Ayo makane Arek nom-noman. putra kendali soto makane sing main ketek-ketek tok. Iya lah saiki buyar ngerti di mare ketek wedok-wedok akeh sing metek akeh sing mana cerita. Nah, itu Lah terus aku takon saiki, ya sampean gawe ludruk jenenge Bintang Bintang Timur. Jarene wong Jawa iku jeneng iku minangka donga. Asma kinarya Jopo. Nah, nggih wis. Terus sampe Nah, Jane apik maksud joral. maksudnya niku nopo? Kok jenengan Bintang Timur. nggih kok nyukani nami niku. Bintang lak murup, Mas. Murup nggih, murup. Timur itu kesisi muda, si nom-nom. Oh. Adi mun cari arek nom-nom, bukan timur, Bu. Wetan kono. Wetan. Timur itu masih muda. Oh. Masih panjang kegayuane. Jadi di situ dididik anak-anak muda supaya bisa melestarikan ludruk, ngoten ta? Oh. Oke. Kulo kali liwat nggih rembug sora niki mbok menawi saged. Ngoten lho. Nggih, kula nggih kepingin ngertos neng ludruk iki kan ana parian ya. Nah, aku pingin ngerti sih parian ludrukane sampean. Tarian. Nggih. Ini kan si ngawali podcast Hmm. kira-kira apa kesan sing sampean tinggalno pantun kanggo sing delok ludruk kanggo sing delok arek nom iki. Oke. Kirane kepingin daftar ono daya tarik Ya. Kembang turi, kembang sokon, nabu beduk, ojo disuwun. Tak tung, bleng. Pegawai negeri tuwe arep pensiun seniman ludruk nek tuwe dadi dukun. Tapi duduk dukun cabul. Iku sebagian contoh parian. Wis tawur ae. Habis tak kangen sama neng. Ngono kan lho, kangen iki. Iki gak iso ya. Oke, mungkin secuplik ini tadi terkait Cak Tawar. Matur sembah nuwun rawuhipun ten gene podcast Kula gimana nuwun Mas? Rembug Swara. Nggih, aku foto-foto ya cuma terus Nggih. Iya, ketemu terus berikutnya. Mugi-mugi ludruk niki saged nguri-nguri budaya ten gene Sidoarjo pada khususnya, Jawa Timur pada umumnya, dan lebih luas lagi se-Nusantara. Kapan-kapan kula diundang maneh ta? Nggih. Diundang maneh. berarti duit kayaknya ngono. Nah, iki. Sik guru tak closing ya. Iku mau ono omongan Tak tambahin ngene Cak Didi. Dulur-dulur nom-noman setengah tua utawa sing wis tua. Tugas lestarikan budaya iki tugas seniman to. Iki tugase kawula kabeh amarga iki ngono ikon nenek moyang kita. Lestarikan budaya. Jadi lestarikan budaya iki ya kudu nglakoni sing sak temene. Duduk digawe tahunan, koyo proyek tahunan ae ya. Nah, nggih. Jadi lestarikan budaya iki ya tugase kabeh
Adikku duk seminggu pisan dah. Duwe nyimu. Lah iki mah terkait duwe ambek ngomong bayaran larang. Kira-kira pemirsa podcast awake dhewe ku mau nek kepengin nanggap sampean. Nah, apa kudu japrise apa piye ngoten lho. Ya. Apa langsung nang ngene kene dimunculno. Lek nanggap aku iku Dicicil gak oleh. 200.000 ngono. Kan tak leasing no, Pak. Ya, bukan Oke. Lu kan ini leasing ya, bukan. Bene oleh cak. Wah, ngabur lu tuh dicicil. Ya, Ngapunten leasing. Ya, sakit berhubungan kula langsung. Oke. Ya, mengke kula kei nomor HP. oke. Nomor HP ini di sini nggih. Di sini nggih. Nang griya-griya sampean pundi? Oh iya, ket mau durung takok. Alamate Alamat panggon sisan. sampai nanti saiki. Ngomong pagi lono. Lali aku. Ngomong dhewe ngono kok ngomong. Alamate Desa Anggaswangi RT 9 RW 5. Nggih, mangke ditulis ten kene. Tidak kulon kuno lah anja. Tidak. Kulo nek tol mlebu ngalor. Jero. Ya, Ya wis engko liwat tok tapi arek ketemu. nom-noman sing kepengin sowan ning omahe sampean gak apa. Belajar siap. Syaratnya kudu nggawa apa, Cak? Tembok. Gula. Apa? Rokok. Gula apa? Rokok. Gula kopi apa ambek Rokok anu percuma. sak berase? Ojo. Ana sing karep legi. Oh iya. Oke. Pun ngaten mawon nggih. Pembuka sekaligus perkenalan Cak Tawar mangke menawi badhe ngendikan lebih monggo menghubungi Cak Tawar langsung. Matur sembah Cak Tawar rawuhipun Di sami-sami. mugi-mugi ludruk jaya terus. Mas, kula butuh genset nih. Oh nggih, monggo. Oh, kawan genset Mas. Harus setrume percuma. Handset. Genset. Oh, handset. Monggo Mas. Nggih, pun matur nuwun dulur. Sekian. Terima kasih.